والنور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه. Nah, kalau niku ngaji niki kula niati, kula ndak pernah ngaji di sini ndak sania. Terus kula niku nate teng raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali, kayak ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang iku baca niku, wa sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Jadi tarrasta itu ya Allah berikan sholawat engkau kepada Nabi Muhammad sing tarrasta bi jamalihil aqwan. Yang karena beliau alam ini menjadi tersaji indah. Tiros itu maknane naman sing apik. Wong Jawa riyen andarane tiros ku naman sing apik. Jadi misalnya kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku wong Arab dari napa? Tiros, napa? Tiros. Tok, nggih, tok ro alif ya. Alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kula niku seneng banget mbek selawat. Sampai selawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai sakniki ku ya ora roh pokoke roh iku mau lafat tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kula ngalami wusul ini terus kula nulis mensarai kata tarrasta bi jamalihil aqwan. Walhasil dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhailul muta'allim. Kenapa fadhailul muta'allim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat itu saat di raudhah itu hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya apa namanya? Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman au muta'alliman wa ma walahu. Semua dunia saisinya itu mal'unah, dilaknati. Wis laknat kabeh Allah duka murka. Ning gone isine dunya kuwabe ad-dunya mal'unah, mal'unun ma fiha, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali 2 kata Allah, illa aliman, kecuali wong alim. Au muta'alliman ta orang napa? Belajar. Terus wama walahu, yaitu yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari raudhah terus nulis yang dekat mimbari Rasulullah sampai berhari-hari sampai sekarang. Kula niku ada buku dokumen khusus tentang fadhailul alim wal muta'alim. Dan itu semuanya saya tulis dengan posisi usul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya dengan keterbatasan saya buatan mang saya usul betul mang. Artinya usul ngeten ya. Dunia sausé kula pikir. Sekarang maknane baik itu apa? Coba sama tanya. Maknane baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknane apik itu pokoke ora elek. Elek maknane ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah maknane apik itu ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Ya maknane izin dari Allah. Jelek itu ya ora untuk izin. Karena lafaz apik niku kula tulis tenan sampai kula ketemu pangeran. Kula yakin jeng bentuk ridane pangeran gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood utawa ning Sarkem wae pelanggan. Angger dekne bar kelon kok bayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jerane pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik. Sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil qiyamah. Andaikan tidak ada ilmu syariat, andaikan tidak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoknya zina wae elek, copet itu wae elek. Ora ana pikiran sing tok apik sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan. Itu bahaya sekali. Artinya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali.
Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras lah, masih wong alim eling pangeran. Boro Singapura bersih kaya apa pengelem, kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu udah kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini. Nggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono barang, ono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik, kotane bersih, misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhihi Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda, langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip ning Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib baik menurut manusia ya dianggap apa? Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setor akeh darane apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan nanti. Nah, sekarang bisa ditanya dari hadis tadi, kenapa Rasulullah begitu ekstrem menghentikan dunia kabeh dilaknat semua saisine kecuali illa aliman au muta'alliman. Karena yang menjaga agama ini tinggalannya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini. Jadi misalnya kayak wong alim meskipun kadang-kadang ya keterutut, Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene, tapi anggar sadar wis hebatnya apa wong kafir bebanin rokok selawas. Ya sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kula niku roh tenan, mboten jari roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil kiamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten mati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Niku tugasnya goreng babi. Nak akad kan ngetero anake teng gereja. Nuwangis tenan sowan kula mbak. Niku sepundi Gus kula kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa wis paling muk najis tok. Tapi nak ngetero anake teng gereja niku nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno rido mek kafir iku kafir. Itu tugasnya ngetero anake napa? Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti cek Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dia melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa nus ngongkoni tok, ora tau ngekei duit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu, cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu dia ini serata tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam, kayak pakar-pakar LSM sing berlebihan. Bukan dia ini bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, enggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo. Salah. Malah kowe dikonco jenis Durrahim niku. Nah ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ra seneng. Aku pokoke emah bos, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha, perkaraane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ono, sing ono Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darane Kristen niku Kristen utawa Buddha itu moh. Wae dene darane iku aku Islam. Akhir mergo dekne butuh ngepasno dalil iki penting. Wong kiai iku jek urip ora mati-mati jek urip sering jalan dengan kula. Cek protes ambek kula, Gus dinan wong alim kok malah mulai muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu terrosta bijamalihil akwan. Ini penting kalau aturakan. Terus
Kula yakin mulane ngendikane Nabi somben apa ku ra njabut Islam, ra njabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute iku biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhalan. Fasu'ilu fa'afta bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor agak buan wae pengiran ae. Soale sing ora buan wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Mangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen iki apik korupsi. Apa meneh pengiran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke. Wis baru kae wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, mung sing mari korupsi wong Singapura. Engko sing nglindungi ya Singapura. Dene mau korupsi tapi gelem nglindungi sing wis kasil. Singapura mau melok korupsi, tidak sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lah gua mboten ate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten ate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik terus di kafir ta Islam ana wong sujud ta ora sudah seperti itu. Bener Imam Syafi'i, bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, ku wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nek wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu, sabar ngene dadi wali. Tapi nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang apa teng pundi mawon. Teng Demak. Saka wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Terus spontan langsung ngeten. Ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten mergo jek ana sing sujud. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketika pangeran aku ndelok bumi ku apa tak laknati kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, sampai ning bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah, masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik, Panama itu terbaik, Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama, rumah samu nanti, masa mending berdua lah orang alim seperti ini mesti para pangeran, kudune ku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mah wong alim mboten. Ana wong sugih teko njek donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arep gak seneng. Mulane anggere wali terkenal sing sowanake mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sik, menang kalah ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus ngono wis salam jawab tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener amar ma'ruf gak kewajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah wis ra bakal baleni ya bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sowan pejabat wonge nggo suraton min dirham sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinar emas ya. Mumpun miliatan. Kok ndak kok mojok. Bareng wae damuk rapat ikhlas iku go mulih. Mboten mun kok niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go mulih, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah.
Solane wali-wali alim ora ora sambung. Ora sambung. Ora do ora sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Ya wis ngoten. Tapi wong alim ora wali ku ana. Wong alim ora kekasih pangeran. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman, kecuali orang alim dan orang yang nopo. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setok. Lho lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Paham ya? Lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya, anak buah mengedar untuk Jakarta ra ketangkap, oh jos pinter, pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak wong nganggo hukume pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoke narkoba iku salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoke zina iku elek, wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena carane piye nganggo kondom ora kok carane ra zina carane piye wah kacau meneh malah ora kok penting carane ora kok solusine gak zina tapi bukan repot lho sakniki Islam itu dikepung paham sing macam-macam jadi paham humanisme itu saiki ngepung jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh ya elek Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apa? Tapi nak cara orang alim pikirannya pertama itu dosa mata ini biar kafir pokoknya dhuwur kafir urutannya. Ya wis pokoknya dhuwur kafir sih. Dosa tertinggi kafir ta mata ini. Kafir. Bar kafir lagi mata ini terus zina kan urutannya kan. Jadi pikirannya udah ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss. Mendingan Syria. Barang Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi orang alim pokoknya mikirnya ngono. Nanti kalau niku seneng be ilmu sing ya pokoknya ilmu. Kalau nganti sakniki sugih yo ora wani, melarat yo ora wani, baru kae ilmu. Misalnya ngeten iki, kula niku sering nggodho bojo kula. Masalah urusan anak iku kula tetep sering nggodho bojo. Aku nak di dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di dhuwit. Aku ora di dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit wong, kali sekelare jajan iku dikeki tangga. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, kok cerita. Jadi begini, tak iku ora rasane dadi wong alim, ben rasane bingung. Aja men bingung utang iku bingung ra sehat, Bang. Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung mikir napa ilmu, bingung mikir apa? Andaikan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, di tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya di bojo ayu normal. Normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau paham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra duwe, jamaah ya ora ono, musala diduduk dhewe dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah fatale kiai sing jenis ngono iku yo catane sumpek tenan. Lha iku klirune ning kono. Paham nggih? Sajane gak usah ngono, kiai sing wis koma dhewe adzan dhewe. Paham nggih? Ya dhuwit ra duwe mulai damuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kendel piyasan, yambaan. Gus Pak niku kiai ra kendel, padhep jenengane bareng wong akeh. Kendel kula. Soale pede. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Pak bahagia kula. Jambake bojone ra tau ngamuk. Bojo kula sering ngamuk. Berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gedhe syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar iku padha waline. Tapi masalahnya selama ini agar kiai cilik iku agar kowe kenal yo ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai melarat tak nggo percontohan badhekne bahagia niku bisujud napa? Tapi tiap tak petuk iku ya sabar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah yo nek babah tak sowani ado-ado iku kula kepengin ijazah jenengan kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini.
Ampun Gus kula tok sing alami. Anak kula sakniki mangkel mbek kiai, pergi di percontohan bapake kados kula. Terus dia cerita anaknya kerja di Bekasi. Anak kula nang Bekasi, Gus. Mboten saya salat tuh kok mboten perkara mangkel te bapak melarat. Dadi yo wis ngoten iku tuh. Tapi kalau ada contoh kiai sugih mobilnya kata anaknya rapati sholat, namen pacaran. Mulai kalau nunate badhe kundangan kenduren teng desa. Mulai nangis sholat. Mereka sholat itu pas kenduren itu ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus sebagian orang ngamati. Yang sedurunge kenduren iku lha Gus gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran terus nggo mobil mewah tabrakan akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Pokoke paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok saged Gus? Lu nak ana lonte melarat ning gone rel sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ora ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirane medok. Terus yang bener kunti lonte melarat jari sebabnya jadi lonte melarat nggak ada uang banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih terus rumusem sing bener kunti terus mikir terus dia mulai mikir Gus pikirannya kiai gue ngomongin ini kok beda ya orang beda coba bener aku ya nggak artinya analisis manusia itu kan orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu kalau Anda membuat solusi, apa Anda nanti yang menanggung hidupnya? Jangan melarang saja, tapi carikan solusi. Senangan adalah nek ngono, angger lonte wis digusur alane, jangan hanya melarang, tapi carikan solusi. Wah, mate wong. Lha kiai-kiai kan golek solusine ekonomi dhewe ra iso kabut kabeh. Isane yang larang tok kok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis ketika melarat dadi lonte alasannya ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo jarene mergo sugih. Kulo mulai nangis. Nangis. Napa niku Gusti dimaksud dengan innal huda wa pokoke dadi lonte ora karek hidayah mergo sugih ora jamin melarat. Ora ya. Ya seperti itu tuh ahlul ilmi. Ahlul ilmi akan peristiwa apa saja akan eling Allah. Mulane disebut wali ku sapa? Man idza dzukiru utawa man idza ru'u dzukirallah. Kabeh zaman sahabat nak narifi wali ora kaya saiki. Wali ku sapa? Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat itu pasti mengingatkan pada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat, orang lain melihat dia, pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora kok sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wali. Riyen bot. Nah ini pentingnya yang disebut alladzi tarrasta bi jamalihil aqwa. Terus kedua ini peringatan di kula jenengan. Sajane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan. Itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalud dakwah. Yaitu mahalud dakwah. Ya sudah seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya, karena guru spiritual dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti soal saya. Tanya saya, Gus, Papua itu sering kerusuhan, ya ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu masih ada Papua Merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa? Kalau saya kan militer jelas, NKRI ya. Jabu ya geloyor. Nih, kalau nu rapati roh, NKRI ora roh, pokoknya NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar, pokoknya ora roh. Tahu saya itu sederhana. Kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana, ora usah paspor, ora usah nopo, bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia, itu Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Nah itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini mahalud dakwah. Ini mahalud.
Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya, Taiwan ono nggon sujud sampai ora apik itu. Ya apik ono. Wis karo ana santri kerja ning Taiwan berarti bumi Taiwan rapati bengok-bengok. Mergo saiki ono sing nopo? Sujud. Ya sudah seperti itu. Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya ning akhirat ilmu saya itu pasti benar. Bumi ku mangkele sak pole, dendame sak pole mergo ditumpaki wong-wong tanpa nglakoni napa? Sujud. Jadi bumi sing teng Taiwan, teng Korea itu nangis tenan ora tau digo sujud. Cara rugen dadi TKI ning kono terus salat seneng masyaallah. Alhamdulillah nek cah kriting sujud ning kene. Bojone ya seneng mergo saiki di penghasilan. Iku sing penting iku kan. Dadi tapi ya ora usah rono kok mati tuwa. Jadi itu taunya wong alim. Ya jadi tahunnya wong alim wis pokoke misal ana santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika mesti pesene jelali salat ya cum ya maca ning Amerika kuliah ning Jerman jelali napa salat. Pikirannya pokoke bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat sujud. Dan Anda sebagai manusia paling butuh Anda nanti di akhirat ya paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mana cak anak ranking cak orang untuk beasiswa atau orang pokoknya takut kabar misalnya anak kiai kuliah di Jerman cek sholat atau orang terus ya alhamdulillah. Padahal sekolah atau muga. Tapi nak wong nasional orang muga terus ya seneng senajan terus saya kira pati sholat. Nah lagi-lagi yang mengabadikan ilmu ini hanya dua, illa aliman au muta'allim. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa aliman au muta'allim. Saiki wong ora pati roh ngene-ngene kira. Mulane Allah jelas ngendikan innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi tenan mbek pangeran yo ulama. Wali-wali yo wedi tapi ra nganti kaya ulama. Gitu. Wali-wali sing gak kok jalur alim ku piye yo mok klunak-kluno yo wedi pangeran tapi udah gak jelimet perhitungane mboten napa? Jelimet. Wes kula yakin lah sampai kula cek kalah kelas lah. Cuma kono luwih keramat lah cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan, maksudnya gak pati ngamuan. Cara ana wong sowan yang turuti. Wong pilkada wong loro sowan yo menang didongakno kabeh. Nah cara ngalim kan gak iso, menang sitok kan kalah sitok, udah menang kabeh piye carane. Nah ngono tenang ae didongakno kabeh. Tapi nek dekne wali tenan yo udah dadi kabeh. Lah sing pertama dadi mau 2 tahun mergo korupsi leren. Dari gue ceritane piye? Lan jare wali-wali, kemarin dongakku, tak dongakno dadi kabeh malah jebule gentenan. Wes, kamu tuh kok.